It's like a Lagi apa Tondu? Kondisi Pak, keadaan saya itu hampir garapan hujalan basa Jawi ingkang dereng kula mangertos. Lapangan apa Tondu? Tegesipun nak derek menika napa Bapak? Nak derek iku nak dulur sing tegese sedulur padha embah. Sedherek sami Mbah, menapa kula kaliyan Derini putranipun Pak Dideta menika bisa dipun wastani nak derek? Iya bener lho, lawang Pak ndemu kuwi rak kang nggane ibumu. Dadi kowe karo Rini iku tak dulur. San delon berita iki, banyu nang Sukaraja ora bisa diombe senajan wis diolah. Yaiku amarga polusi lingkungan bisa dadi bebaya marang uripe menungsa. Contone polusi apa wae San? Polusi udara kang disebabke pega atau kebul knalpot kendaraan lan pabrik. Swara saka mesin-mesin pabrik lan kendaraan uga bisa njalari polusi swara. Ana uga polusi tanah lan air kang disebabke bahan-bahan kimia. Nanging yen tak kira, polusi udara lan polusi air nduweni efek paling gede San, bener ora? Ya bener kuwi, amarga udara lan banyu wigati banget kanggo uripe menungsa lan makhluk hidup nang bumi iki. Saiki kowe bisa mbayangke piye yen udara lan banyu kena polusi. Ya pancen polusi udara lan air bisa njalari penyakit kang serius uga nyebabake kematian dini. Lah yen menurut opinimu piye carane nanggulangi polusi lingkungan? Ana pirang-pirang cara, nanging sing awak dhewe kudu nglakoni yaiku nyadari lan uga gawe wong liya sadar babangan bebayane pencemaran lingkungan marang manungsa lan makhluk hidup. Ya kowe bener, aku setuju.